Orang ini yang kere. Beli darah ini kere, gamis kere deh. Ayo kakang mangkat mengasih dampingi murid-murid pendeta mau. Nggih, mangga. Aja salah pilih delenge kakang. Nggih. Anggone miminini pantesan rupane basumantase larak diri matane pengen pisan kula kenane papai lohan, papai ibu, papai jalan kalah kelas papai yayan yen pupura lapit tipis mamai ucap mamai surat mamai daiti menger-menger mas Dendi katon bengesan sapa wong ya basumantem ibu ini sing ora pada kedanan asem sedan kasu ning bocah ayo Mas Dendi sing umur nate welasan rakap pelawangan katuran rak semai bila kunjuk rayi Prabowo pripun asilek berat kula ngandi gagal kula boyong kagungan wau wa Prabu nyerahaken kagungan datang setengah margi pinanggi kalian Kresna dewa kemanusiaan mamai dan pikirnya kagungan dibegaling Kresna mata aji diliwi kerabat kula kukui ical sintangan kula jadi jimatnya hilang Gatot iki sikardong ulangi si puji kudu jaruk sing mangkat berarti musuhnya kaya wong dewek Kresna kurang ajar Kresna waning ganggu Gatot Kaca mampan urip suka ketemu Kresna dirantek kudu tanggung jawab ilange jimat mau maka tendrek dewe nah ya kan kanggo nambani wong ngantuk maning maka wong ngantuk iku ditambanane karo lagu lamun tambah lali ya resikone dhewe si Mas Juwendi kiriman kanggo Mas Bujal ngabdi ning dalang lagu anak gak ngabdi ning lagi ya anak apa sih dalang laki yuk terus
sun dituruti pengen apa dituruti bisa dihilangakan kekepaedan perasaan keganggu yang sedih nabi ketemu kelingan senang sopani kebayangi gantengnya mekene temen rasane demenit anak gue kelingan kenang mas Wendy aku ngerti Mas Wendy itu rapi tapi kepripet mula diwayu pripet kasih percaya mula ning sampe aktif telung dina sepisan tulung pulang tilikan kata orang tidak dikawin tapi kata batin mula rasa kalian jadi kambing bisa dihilangakan kekepaedan perasaan seganggu sedih nabi ketemu kalian senang sopane kebayangi gantengnya berteman rasane demenit anak gue kalian senang setiati kasete error asal diskete belawas disinggonggo rakepan cekumara dugiman apa sih ngomong mau niat kang wis membulat tekad kang wis membaca isun pengen mecap dorna nyingkiraken dorna uga bala buta bala tenawan gawa bodyguard gawa batur ya isun pembelane